Thank you.
Thank you.
ngaji wis ngancik kalih las langkung 26 menit. Menika Mbah Sastro dipurun. Bakso bakar meniki. Dalam ora sik to. Lan kemoto anjing. Heeh. Yo ora mati to yo. Barane nopo? Hah? Sasa. Oh ya. Ya sik dicaweske. Aku dicaweske ning Mbah Ramin. Bakso bakar iki sapa sing ngarai? Aja melu buri. Bakso bakar. Wes. Wo, pusat kono bosing. Bakso bakar. Wah. Sik. Orang ora buta. Ora. Ora nganti bare warna mersani. Wis iki matur tenang-tenang. Engko apa senengmu dicawiske. Udu. Aman. Alon-alon. Iya. Masak apa? Pani kaya ngampet kumur durian terus seng apa nih sing seng pani kok ke abang musik bali nah iya abang musik bali paino paino gantak karet kosek gih begile Mbah Sastro sampun manjing satoto alon-alon Kasuhun, Ewiji, Suko Pari Suko. Orang-orang, gak aku yang gak, orang santet. Aja orang, aku nek orang balik menek suara nih. Iya. Iya, dicawes ke Taruh bakso bakar. Rasa werna-werna. Aku mau werna-werna kok sepilit karo Mbak Malik. Rasa werna loro werna siji. Dalem. Ya, kene ngeleh ya, Malik. Ngeleh. Lah ngopo? Ya sih. Apa panjenengane? Dalem. Oh. Mas Kampret diundang. Coba. Ora lho. Ya. Iki lho nek ngendi? Karo wis pindah, wis pindah. Iya. Aja pindah-pindah to. Ora, cek-cekan. Mugi menika saking media seni budaya ngucapaken rinjen ambal warsa. Dumateng Pak Mas Dimin Wisnu Padana. Mugi panjang yuswa lan tansah pikantuk katentreman bakal waras cinakan rezeki. Amin. Apa? Wedang. Oh, kopi pahit. Iya. Panas. Dalam? Panas. Panas. Oh, nek jeneng kopi ora panas iki lha ya digawe ora keneh. Iya. Potong gawat dhuwit. Kosek-kosek, mumpung gawa duit kowe iki arep nukoke sapa? Iki tak duwe sapa lho. Wah, lah bengko tombok lho. Aja sembrono. Aku terus ndelok. Ora oleh, ora oleh. Duitmu piro? Dalam. Dalam. Ana gambar apa? Lho Allah, bubuh pahlawan, bubuh nang kok ngene rupane lho. Lah ya pahlawan. Dan apa balik? Dalam. Kaya-kaya kecil. Pak Ijo ge mesem. Pak Ijo ge. Dadi gambare jaluk sing mesem. Balik sing ora ngerti aku. Sapa sing ngerti kowe? Gambare ora ngerti aku ra kecil. Cuman. Lah jenenge gambar ki ya terus ajeng. Aku lek ngomong karo ora apa-apa. Ning kuwi bodo lho.
aja nyepeleke bodoh. Ya, sing ngeleki sapa wong ngeleki. Ya pelekno, ngasorke, ngelek-elek aja. Mat, mat sapa? Mat. Lah kok diji kok mat tok to? Sing komplit to? Eh, golek sing mesem ki sing kaya ngopo? Eh, gambare saka masjid. Lah, ora. Ora bunjing aku ora ngerti lho. Penari. Joget berarti. Eh, lanang kok wedok? Aku kok putri. Wedok penari. Oh, penari nek anu. Nek eh nek kiai putri mau apa? Penari. Nek kiai kakung penari. Apa kok eh nek kiai kakung kok jenenge penari? Aku ki ora paham dadi mempam. Eh kupingmu dipanoke to. Lah apa segowo? Krungu. Eh, ijol sing jaluk mesem iki gambare sing kaya ngopo? Wah, iki pusat ya tetep mumet iki. Iki jek aku bre wekar iki kacane kringetan wong. Eh, iki ngopo iki? Eh, kowe iki men aman lho. Wah, kibur, meneng angin. Percaya. Hus, aja mono. Kemudian. Aja nyamperi jote. Wah, ya mesakno. Tenan iki, tenan iki. Wah. Eh, kok sumuk napa iki sih? Berapa kipas? Eh, kowe iki joget. Joget kok bawa kita sate sumpuk. Walah sesuk nganggo putih. Napa apa? Aku mlelek kan putih lho. Gure tekan putih kan apa? Tak tungguin nek Pak Karno mesem. Oh. Oh, mesem to. Nyileh, nggih. Sing nyekel duit 100. Saya nyekel duit 100 ngijoli jadi 300. Ngijoli. Ngijoli. Nah ini kok nek sapa? Ngijoli kok nyekel. Sing nyekel 10.000 dadi 30. Saya nyekel. 100. Saya nyekel 100. Ya berarti Mbak Sastro nyekel 100. 300. Oh dadi 6. Iki lho jendang apa iki? Iya. Se apa? Apa ini? Wah, dikeplok. Apa? Ya dikira dora ya. Dikeplok. Apa bahasa Sastro ini apa? Pare kernan. Sastro, ini dorok bali, amel rumah. Oh iya bis, dilorot. Dilorot. Buat aku. Oh, buat ini bahasa. Ya, yuk. Bali.
Oke, monggo, Rahman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.